Bro Pak Wo, pikirannya lagi musang masing ini Pak Wo, kepriye mangane ndelok wong ya mengkono ora padha ngerti brajanan ora apa Pak Wo, ya pernah nyong jene karo wong-wong ya melasan ngono Pak Wo, tapi kak dong jatahe nyong kaya ngene kak padha ora nana ngerti ini Pak Wo, ning anu ke ora ngerti ngen brayanan ngono Pak Wo. Bro anane iki nek ngerti lagi jegangge yang ngene iki kak ketok-ketok ora weruh ngono Pak Wo. Pernah yo nyong yo enteng bokonge Pak Wo, ora kayu wong-wong kae. Lah merga enteng bokonge wong nyatane wong nyong ki bokonge cilik Pak Wo. Lah nek bokonge gedhe ora kena di jengkingaken Pak Wo, ora kena gawan jengking Pak Wo. Kaboten bokonge kan ora pinter jengking. Kepriye Pak Wo?